It. Apa ning bos? Mone lali aku ya lah ning. Gak kan ndi to? Ya Pak dhewe iki regane iki lho jere PI arep dijak petung awak bos. Petong apa? Ning bakul material. Ngono. Lah petong kok karo aku. Ya ora arep tau cecok ireng kae. Muni piye? Wae ngomongnya ya. Dengi ki lho ngomong. Bos. Sesuk anu ya anu. Cacak petung sik sedelet. Ngono. Lah kok nek bakal material Gak eroh. Wong arep ora lemu telepon iki piye kok. lho, malah telepon ki yo arep ngejak petung awakmu ning bakul material. Lah mau ngono. Tantene A Putra ya ngono Wong yo aku. Bose tak mane aku ngono. Terus Ya terus wonge wis rono, wis dinten kok kono. Ora petung masalah apa regone kok. Gak ngerti aku petunge pi. Kurang kok piye. Jare alah bos arep kan milihne wesi. gawe gubuk lho bos ngono jare. Pokon milihne mesti sing cocok ki sing ndi ngono apa piye. Iya. Pokoke jago golek imbangan ngono to Mas. Aja imbangan bos. Aja imbangan bos. Maksudnya Kurang paham anune. Piye arep piye nek gak paham. Nah ning kono Ora ngomong, lha ngomongnya kan karo kowe. lho. Ora karo aku bos, lha dhewe ngomong awakmu enak awakmu kok ngomong. Tapi ra jelas pen petong ngono tok. Kata paten tak peno iki petong apa. Nek petong iki bar siji mesti loro to. Lho. ya to. Karena aku yo ki lho, jaimbangan ki lho. Karena aku. Dijak imbangan lho jare arep gawe gubuk apa lho bos. Nggih gubuk kok imbangan gubuk angger golek ping 4 ngetagaan terus karo asbes tugelan wis kenek to gubuk Ora dadi sawah. Kasihku. Kira gubuk bakal darat apa Bos? Gak ro PIW, ngebel menine ngono. Bose ngejak imbangan. Yo aku ngono. Kok tak omongin terus aku WA awakmu kae. Pas ning bendungan. Aku yo kaget lho jak imbangan apa badan dhek iki ngomong imbangan nih timbangan apa Gak ro bos. lagi neng ndi wonge Wene A Putra domba anteng Zop. Ono. Kok tekoki kok kono ya. Wonge. Maksudnya piye ngono? Piye bos? Perjalanan. Mai. Piye ta bos e? Suwi apa tau dewe ki lho karo bos iki lho sik to teko Gandul. Blojo kurang ya? Kalau mulai rasa tangan ya? Iya to, maksudnya. Tanda tangan Yo TW. Yo, Ki lho wae ngebel bos PI. bel piye Kok suwi mentong ngono ngenteni awake. Genteni iki awakmu gak ngerti arep dijak petung apa karo PI. Kok digenakno karo PI, Bos. Oh, karo tujuk ireng. Kalau mau bebas. Ini kene iso lho. Soto. Dengan tadi malam metu lah. Pisan. imbangan apa ning kene iki lho Lah ya PI lho imbangan apa ta nek gak toko bangunan ki. paralon nek kok ngejak imbangan Lah iya. Ini Bos. Paralon apa tuku? Apa tuku? Piye ta maksudmu ki piye? Wong mau mbok gerek ki mbok kon rene ki mbok kon apa? Ora ngakon. Loh, kok ora ngakon piye? Iki sapa ya blendrang? Iki to. Apa kurang? Loh, Bos. Wah akeh, Bang. Kurang 1000. Iki 1000. Gak ada duit aku. Iya, 1000.
Mangewu repes apa mangewu? Nah, iya. Kurang piro dan sampe koyo kuwi. Kurang main. Mangewu ki. Mau kan mobilan to? Kurang piro. Nah. Nah. Gagake maksudnya piye tok e? Tuku material aku ki. Arep bogo. Mangewu. Saya bayari akeh. Iya, Bos. Bakal wong ayu. Ayo we. Bakale. Iki bos aku tadi. Ya iso kabeh malah. Kan mbok tuku ki apa ndi? Urung. Watu kumbung lho, Bos. Oh. Tuku wesi bos wonge. Kumbung piro wi? Semoco ora. Sama coy. Bumbung. Ini kan gaya apa toh kok kuasi barang. Hah? Pak sapa iki? Lah. Pak, awas aja dikeki kono, Pak. Apa njaluk fotone sampean? Alah bas foto iki lho. Orang adus kok. Nah to, aja ngono wis bagus. Iki lho. Nah, Pak, aku dikongkon wong kok. 5 juta Ora ketok lho. Adus. Ini kayak salika tenang. Gak maksudnya piye ta? Gung paham. Genano sik tok. Fondasi kok teko. Oh. Kene apa kono? Kono. Tuku material nggo nyicil pondasi. Terus Lho bos, jarine. Pengen aku nyoman. ra pengen ya. Pengen ben jembatan. Pakai nomor sini. Bos jembatan iki. Kayak wis barange. Wis kurang. Lah rencanane bangun kuwi ning ndi to? Rencana utang tapi wong ora bodho nyaur malah ora utang. Enggak ada utang. Waduh, gak menerima bos. Wong lho kan nyaur tenan. Lumayan panen radian. Mbak Yuku ke bos. Iki tak gak duit iki lho wis ya. Gak utang iki cash iki. Enggak rencana bangun di mana? Ngono pas gak backlight. Baik. Neng ngarepe? Ngarepe sandi. Ayo barangnya dikirim. Besok. Ya sepil lokasi ayo. Aku pengen ngerti lokasi nih. Ropiah di rumah. Arek mondasi bos. Jadi kayak gubuk monggo. Sampai kadodan ya, Mas ya. Lho, kododan piye dak? Oh wis ana pondasine. Iki apa ta bareng urung? Urung, tapi diceplong. Urung. Malah biar kawit, Bos. Sisir. Bisa kok kene malah omah. Lah mung Lah iki leh muni. gubuk e. Mondasi. Lah kok lah mau gubuk kok dengi. Gubuk gampangane. Gampang lah ya aku ya gampangane berarti. Gak sok. Kok kene malah omah. Nek marah gate oke. Bos, ben pengen abang kelan dhewe ya. Yo iya to. Duit lagi kayak Pak Sumpah. Sumpah. Merdeka ya mergo Sumpah ora. Kok nek operasi lho diisuk. Pak, aku kayak pondasi Pak. Ayo, Omah ya. kita sepil anu tanah Lokasi ya. lokasi. Ini lemah dewi apa lemah lemah R? Lemah pangat. Oh lemah pangat. Tak kira lemah apa kan milih pemerintah kan R ya. R, Lemah R. Eneng papan anu nih larangan nih kayak tanah milik pemerintah tapi sementara dibangun BI. Galian sih. Galian save ya. Saya tahu galian save. Tapi duit kok di Kita bungan, Bos. tabungan. Gak we merdeka lho bos kita ya. Mbak monggo. Kita OTW lokasi bos. Nah, ke bos. Kalian ini cowilik. Tuh bahan iki. Sawah iki ya ta jadian. Dia sawah dia. Duh, ngono lho ngarep. Karep dia ki. Sadin terus. Mas Adin. Kok gangi kok cowilik men toh?
Cilik wong sepeda motor kok. Ditaki ngiri. Kanan to. Sing ono kae lho jero. Nganan. Kilo bos, dalane bos. Wis cangkruk Ini iki metu kono ki ya iso iki. Oh cangkrike perapatan iki nak bengi. Perapatan iki cangkruk iki. Loro. Lho. Iya toh? Sing kae lho mae. Dhisik ah. Malah Malah nyari anyur toh. iki desa apa ki? Desa apa ki? Heh? Masa desa apa ki jere? Leco wili Dalane. Iya lho jalan. Delane kalau ngata. Oh arek omah kene. Ki sawah apa ta sing arep diuruk iki, sing dipondasi iki. Kuwi lho, biyen iki omah iki. Yen omah iki. Omah kosong iki lho. Ndi bos? Kuwi kosong bos. Kuwi ya? Saiki kosong to. Lah wis sing arep dinggone pik kuwi. Lha sana omahe no lho. Lah iya tak ngguri kae satpelem kae. Nek tekokno sing genah. Ini aja, Bos. Endi to ndi? Ndi to sarep bangun ki? Omah kosong, lemah kosong ya. Ndi? Sarep bangun ndi? Aku kayu nih. Omahe kuwi diobrai. Sing ndi? Omahe kuwi direnovasi. Oh sing kuwi ya? Sarep lem ya? Kowe madhep ning ndi? Nang arep apa, Bos? Mulon panas apik. Penak sore. Sore Pas anget. malam ini pas wengi. Omongan. Alhamdulillah ya PI wis mikir iki omah. Bos. Lah genahno ning ngene mbarin kono ayo. Ayo dikenal gak dadi ki engko nek. Lah nyapa to wong omah e. Heeh. Montor kak omah Kayak mandi. Kak omah kene to. Ya gone Mbak Rin kono to iki lurus rono. Iya iya yo. Ayo nono. Yo. Wis gak dadi ki engko. Ki lho bos. Anune PI. Kopine sok arep bos ngene. Kene kopine. Wong ora menak lho. Survei lokasi ya. Wis ya. Berarti Kaplaan. mondasi omahe wis enek. Kuwi kan dienggo ragangane tok to. Betul. Oh, engko diobra-obra. Batin ku kok mau engkel le. Bener Pak. Bener PI ya. Nah ya. Net bos. Genah nang omah pas ki engko. Nah, Omong-omongan ning warung, Bos. maring Mbak Rin pas ya karo ngopi ya. Ning kono ra enek. Kene. Aku kan ya lah. Omong apa to? PI lo. Ngomong apa to? Lho. Kowe iki jering ngejak petung. Kok Petung yo kuwi kok mau wis disurvei nggone. Ora tak kira ki petung ki kurang danane apa piye ngono apa piye kok ngajak petung. Dadak petung apa to? Jering ngejak petung bose. Yo ora. Kan ceritane pengen ya omah. Lah nggo apa to omah? Alah. Nggo apa tompo ngono. Lah omah kareng nggoni lho. Kok gak yo ngisore rong enek to. Ngisore sing kuat, Bos. Maka di pondasi ambruk. Berarti karek mundas tok terus balungane kae dek pakmu kae dek mbahmu. Yo. Iki mbok model bangunan apa yo kae? Omah biasa. Yo omah biasa kae. Iya. Kok mau enak men we. Urip kok gak berpondasi tok. Berpondasi tok kae. Tuku, Bos. Lho, ke kayune pakmu. Kan gue rikine tok, cagak kecik nyunduki barang. Tapi kan dek pakmu menge. Yo yo to. Entekmu yo srene omah. Lolor piye to tak gotong omahmu ya. Kok maksudnya iki anu bos, maksudnya kok gak ceker ket. Yo ceker sakti-sakti, Bos kok. Aku ki kok sitok modal pundak, gepeng ya luwak ya. Lemah itu gede, Bos. Rung. Mben muga-muga iso tuku lemah. Amin. Lagi iso gawe omah tok. Ngono, Bos. Menak piki ya mat iki karek teplek, piki karek teplek.
enek karek nambah tok. Aku ki wedi sitok tak klumpukno. Koral sih tak kelompok Bas. Bayumu kuwi to. Dikomendasi. Mau blonjo. Ambekano tawarin napas panjang. Aku panjang wae tapi gak sepanjang kok. Alah. Yo, aku main biyen anu maksudnya rabi ndek anak to wi aku pokoke pengen njaluk omah mbok ora ketang lamun gek nopo aku wis ngono. Duwene iya duwene sepeda dikekno omah kuwi. Ngono. Terus ngendepine ya karo mlaku. Omah kon kayu 10 Kayu CB, tapi bentuk kotake. ngene. Mosok Ya tapi wendi, kayune kur 10. Jaman biyen kan udah bergo sing ngedukno kayu bener, kayu niki 16-an cuma kayu 10 tok. Ngono lek mati penting bentuk impres tapi Lho kayu kare jupuk lho biyen. Ya apa? Kayu Ya mangan mangan piye kene duweke dikek wong. Kerja ngono kuwi nggo mangan. Mangan. Nek duwene kayu lha aku mangan golek neh. Terus nek nyusui nganggo dhuwit, masa melok dadi tenaga Sasi sak oleh rombongan sitok. lho. Kudu nganggo dhuwit nyusui. Lah terus Berarti sing apa? sasi entuk sitok liyane nggo mangan ya, Bos. Mangan. Mangan. Berarti gak Aja. amek Urip, dhewe hasil kerja berarti. Ya, Ya Gak amek dhewe kayune. apa ya iso mek dhewe. Wong kayu gedhe amek dhewe kuwi pokok mikul piye to? Kayu Wis betul. pokoke mbok hasil kerja keras ya alhamdulillah iso ngegekno omah anak bojone ngono lho. Ya pokoke aku pengen pokoke Kita bangga ketika awake dhewe iki banting tulang terus ketok dingeti saiki gak tanpa bantuan orang lain. Aku kok ya bangga, Bos. Wong aku ya dhewe lho. Dhewe apa? Ya diwangi wong tuwek sithik-sithik, Bos. Ya bersyukur lah Syukur. Mas cik eneng. Ya keteke sapa? Pangat Ngiwangi keteke. rasa. Mae. Tembahe. Cek Pak pangan. Ki omah Turano. Oh. Tapi kayune apik sing kae Nur, sing digo ngidul kan lemahe ngepres to gitu kae. Sing ndik masjid. Sesek kos ki berarti Sesek. anak matem iki kok. Ngelor. Ngelor. Ada ngono so? Pak Udin. Dia komprong. Natin Bingkong lor Darmadi. Oh, lore sudah mati ya cik itu kene. Tidak omahmu maksud tidak ngene Pak. Berarti dalane metu nggone Sadin. Heeh. Apa Ing Udara ning kono cedak sawah. Ning pikir aku kayak ngene iki. Tak kira ki harga pondasi sak ngadeke sak apa niki? Bangunan Buat ngene lho. karo mlaku lek mat kok. Larang aku. Bae kae di selehno pondasi. Gak tapi oleh duit kondi jirine cacah wi Duit yo oleh nek mungkei bayaran ditabung karo bojoku, Bos. tabung apa ora jirine anu Jadi mat op jenenge ngomong malah jadi di jagongan. Heeh. Ngawur. Ora njaluk aku, Bos. Jerlik mat meng lho mobil ya, Bos. Pangat oleh. Alah. Pangat dhewe ngawur. Iso mau njipuk ning koperasi. Bertiga iki lho, mesti duit bertiga. Gak poki maksudnya pomo pinjam anak kamu. ujug-ujug kok duit kok wah. Tapi kan awake dhewe nek pinjam kan iso nampa bruk to ilang kena nggo material apa kayu lah awake nyicil kan per bulan sesuai Ya, ngene kekuatan lho. awake dhewe. Arta kayak kayu tadi. Kayu kan ning masjid to. Jadi kayak sindur-sindur kan heeh. Lah ning gerajan kayu kuwi lah mbok tompakno kontainer lah Ora sedem. maksud nek enek kurangane kira-kira. Ora rangkekno wong-wong aku. Lah. Wah, tengahmu ndi tak mbok wangi kok. Lah, Gampangan. gampangane kok malah aku ki ndi to nek ngiwangi. Gampangane ngiwangi sing tak warai urip iki. Oleh iki aku ki. Ndi to? Tung mana wae? Njajal ngiwangi sapa ae? Mbok dadi ra dadi musik tok didol tok dienggo nyanyi ya tau. Lho Masa? iya. Tenan ora. Malah mati. Nah, lah. Nekesno ae. Wis ngomong tahu berarti tahu mata kok cetek. Ngono kuwi kok negesno emat. Kira-kiran korban tenaga waktu gampane wis ngiwangi lah di Ampra iki bocah ki iso pengen gawe ngene diwangi ngono lho. Lah kok belum ningkat omah lah apartemen 15 tingkate. Tumpuk-tumpuk ngene. Eleng-eleng apa iki mben gene sing wangi ngono. Ya. Pak Eraro rupane kaya apa. Dadine kudu dhewe nek Badhe wong. nganten diculon dhewe cules mbuh urip karepmu modar karepmu. Alah. Ngerti wong nek sing gak tau diwang ini balik rasane wong dhewe. Piye? Iya, Ngerti wong sing gene sing wangi Gak mam- man, longso. Ya, longso bali. Iya. Balik ning awak balik, Bos. Jadi pemirsa ngewangi. Aku ngerti wong edan mlaku balik kok. Wong edan padahal. Pak wong edan. Gak waras. Misal kowe sing digawe kaya ngono. Iya. Misal balik neh. Kowe eleng ora?
bayaran juga bayaran jek Pak pedah motor metu jero Aja, dino. aja kok ngomong kuwi. Bahaya kuwi. Ora maksud wi iya we balik. Gak duwe duit kok mah to. Bayar rak duitku kabeh dijaluk. Amplop dibuka, amplop iki. Dijaluk kabeh karo wong kuwi. Wih. Lho ki nyata ajane gak iki padha iki buka iki. Ora apa cerita nyapo to. Aku gak ndek popor ning omah gak ndek popo. Bayaran tek ngamplop. Karepku tak kei 50 to. Kuwi dijaluk kabeh. Lah kira piye? Dijaluk kabeh wi ya gak dengan berat hati gak luluh aku ngono tok. Terus ya wis lah memang dijaluk kabeh ya wis. Tak kena kabeh terus dek muni apa ya rahasia sing ngerti aku dhewe. Yo wong Oh, enak unen berarti. Yo wong Diuneni. Diuneni. Terus ya wis lah golek neh ngono ya, Bos. Dan kuwi ra iso mlaku wonge. Gak iso mlaku. Gak iso. Gak iso. Karo aku. Nguyuh nganggon ning kono nganggon lah tandeki. Aku kan kei. Wis bablas balik. Wis bablas aku balik. Balik putar balik ngono lho, Duk. Rasane njaluk kaos barang sing kira Duduk. Oh, gak lek kan juga kae ning Duk. kanggo motormu kijang sing tok-tok kae. Lah ora urung duwe Peter duwe. gong, wong jek pedah motor kok. Sepeda motor. Wong juga bayaran ning Tak kira kantor. sing kae wong lempok kae. Gak. Tuh, sitok enak. Ya neng wong kan. Diku jaluk kabeh, tapi tak kekno. Gak di apa-apa aku ning omahe. Alah, artiku rokok ra iso kuwi. Terus kowe apa mau mikir mau kowe napa ya mau mikir mung gak yo gampane mbok kei mbuh seprapate lah gampane ngono ya. Bantere sepan. Lah nek menurutmu sing kae terus bendeki Iya tandeki terus kae. jualuk sembarang-sembarang ngono piye menurutmu? Wong ngono Kae. kae, wong ngono. Tapi kan mbok kei to kae. Tak kei. Tapi jaluk iki macem-macem. Iya. Wis dikei sakmene cek jualuk nah. Tak kei ya. Dan itu nyata. Kuwi nak aku mikir adalah balik iki. Balik. Misal aku sing dadi kuwi, Iya. wis dadi aku. Nah. Kowe gelem ya ngono. Yo ora jane. Berarti awak dhewe iki kudu banyak-banyak. alam. Bersyukur ya. Wolak-walik zaman. Jane wong kuwi gak iso popo, gak iso golek, gak iso apa. Kok berat hati dhek meminta. Nek mesti enek dibalik kuwi mesti enek ya dia. Hikmah ya. Tapi sing kuwi aku bali, aku banter tan ces, ngelenguset aku wis kebablasan terus aku balik meneh terus tak kei. Piye terus mulai terus aku tene. Aku ngomong, duite gak tak kekno wong. Bayar aku aneh to. Tapi ya terus ini. Yo wis arep diapakno aku sing wis gak po aku. Lah piye aku ya masa nek ta blonjo masak bendino tiap hari aku ya alhamdulillah lagu bakul ning kiduk. Dadi yo gampane engko tak nggo apa neh ngigeno liyane neh ngono ya. Berarti sesasi iki kabeh, Pak Dik. Bayaran sasi. Jaluk. Jaluk kabeh. Kabeh le. Ya kowe padha karo kuwi kok dikei 50 terus njaluk 200 po piro kae kok. Karo mat yo tau. Diomongi kae. Dikei 50 to. Aku gak di kaos ya njaluk kei 200 sih, Cik. Ya engko dhek terus bar ngomong tak dongakno ini ya Pak Dik. Ngono. Tahu karo mat lagi. Koma ganti rokok bos. Lah duwe popo kan. Ganti apa ya? Kan celingur lho. Tapi ya gak apa-apa awake iki. Iki tandane gak ikhlas awake dhewe nyritakno iki, kudune gak cerita. Gak apa-apa tapi. Gak apa-apa, Bos. Cerita tok, Bos. Ngono iki kudune gak oleh. Tapi wong sing cerita kae kok tengkorak kengke kok cerita aku wis gak kok jane. Gak apa-apa. Gak apa. Pengalaman. Mulakno duit ning dashboard kuwi aja mbok jupuki, anggane mbok jupuki nang 20. Disebut sapa to? 5.000-an sak mene lho. Lho, kuwi pas ganti rokok, Bos. Dijupuki bos ning dashboard kuwi anggere susu apa kan tak kayak kono. Nak ning protelon ning anu ning manusia silver ning manusia jadi-jadian iki kan Kene sapa? Doko ning mbon lho. apa? Doko. Ngono kan tak kei bos nyulaki apa-apane dikei 2.000 mbok parkir. Bingung kono masuk gak ngesaki to. Duit Dik. Ya, Wis apa aku mbuh pokoke nek iso no kudu. Lah pas gak ngesai dhuwit rokok entek ya e. Kene dashboard enek dhuwit lho. Cacai bajingan bos apa. Aku nang ngene dak dhuwit kepiar-kepiar nggo parkir, nggo ngekek wong ning peratan kan awake terus ratan ngono kuwi. Serake
raketang 2000, 5000 wis. Nganti numpuk amene bos susuk-susuk kuwi 2000-an, 5000 ngono. Tak delok wis kosong lho ning kotak kae. Apa pas bujung nih pik ya? Sakmene lho. Iki bajingan iku. Tak kudu rokok terus lho ganti dhuwit lho, Bos. Kan aku ya dinggo. Jadi alhamdulillah PI iso maksudnya iso mikir duduk iso gawe omah duduk Bisa mikir. iso meletek uteke pengen mandiri karena ketika urip ki jek amor wong tuwa juga iso bebas nak menurutku. Ibu. Mangane Ibu mbiyen ora- ya Wong awake dhewe lho ibu. ibu arep mangane pama konangan kuwi isine biyo kok. Iya. Isine kaya mantelek. Dadine Padahal nggone pakmu dhewe lho ya. Aku isin nak kan omah kula gak wani bosku. padha aku. Tak kami boy. Aku ra wani bosku. Wani lesu, Bos. Iya. Ki biyen anu yo gak suwi Mas ya pokoke gak suwi tapi Alah, perang. lho maksud iki mangane tak go ning njur kamar dung tak kecek mbuh ada dhewe mbuh sego Kawani kacang aku. ajang sitok karo lawe apa is ning isin ngono lho sungkan bahasane iki piye to iwu Iya, enggal ibu. Ibu. makane aku sedang ayo sak isone duwe jelalah Pak Ditawi adol omah kayu 10 wingkeng dadi Kayak aku 10 motorku tak dol tak nggo tuku tak gowo nepi terus tak Kalem-kalem karo mlaku ya, Bos. tak golekno terus terus pokoke ya kuwi Alah. arep mlaku wis kerangkeng ra iso aku kok bedal pengen gawe omah kuwi Wis mben tungakno aku, Bos ya. alah engko mamu apik duk malah kari-kari malah mamu Gak, aku pengen kayu kok. oh ya pengen kayu kaya alah Kayu. kayu apa ra menak kayu adem Adem. Malah nak adem, Bos. Golek ya kowe adem ngene kok. tiga bediding no puyuh ning omah kayu kuwi tenan tapi omahe muji sumuke biyoh Heeh. omahe Omahe mujid Muji. dek kok omahe kono Dek. buntet Buntet. ungkep ngono kae malahan Ungkep. ngap mbuh piye apa apa panas njero omahe aku gentak mlebu ning mujid ngono Bos jadi alhamdulillah pakai wis mlepet ya didongakno wae dulur-dulur engko muga-muga rencanane PI lancar Amin. Raketang karo aku Mlaku. dadine kaya apa ya semoga-moga iso kaya kanca-kancane umpama wis iso tuku wesi, wis iso tuku kumbung, ngono kuwi kan tak delokne ya ning ngono kuwi wesi-wesi ngono kuwi. Umpama suwi gawe nek tenaga niki wesine kek mahitan tak nggone gawe kolam. ngawur Tinggo kerabat ya, Bos. gak oleh lakone PI tambani Itu motivasi dek ben tergugah. Ngono lho. ngawur gak oleh Tapi Fitri piye ketika Tapi iki? sejune manut bojoku, Bos. iya Manute piye? Nanti gak kudu Sabar. ning kulon ngono. nah wong Hmm. itu kan kadang mah aku kudu Heeh. Ya mung ya wis ngakon adol gelang alah gelang gua apa didol aku. Ngono lah. apa Perhiasannya. Gak ditekoke ya wis wengi itu. Karena Ya rahasia to. rahasia ya. Rahasia yang dia ini paling ngaceng ya. Vlognya loncal. Vlognya loncal. Gue sore tak uncal gue sore. aku ndeloke kaku kok Tak uncal Wah. iki. Wedian ki sikile disuwaduk nang cetik. Wah, aku yo. Kabar iki awake dhewe anu golek target itu-ituan dadi mbok seminggu pisan terus seminggu 2 kali awake dhewe kudu lucu-lucuan kuwi hipnosis selingi gak konten Jadi berburu penontonnya tok gak ya gak konten keseharian tok mungkin Mbak Rin nanti duwe iki ning family dhek masak-masak Pamit Masak-masak. nyapa mbok upload ning namu. Kali. karena lali Lali go apa? ganti akun Kan kudu iki Mbak Din. ganti se Heeh. mlebu ning akun kuwi lagi upload ning kono. Heeh. Nanti ke depannya biar Mbak Rin. Rin Yo punya kan mbok raketang misi, ya. sitok-sitok yo insyaallah tak isi lah ben gak nganggur mbok. Nah, kemarin sing komen teko resepe sambel langsung ae. Iya. diikuti. Mbak Rin. Jadi diikuti. sesuk we sepil sambel. Sambel apa? Sambel korek Mbak Din teko. Lah alah sambel korek karo merem ki aku iso. Bos. Mbak sopo to teko? Lho, masak wingi ngene lho kalah karo kulino. Aku sedina masak ping pira njajal we. Dadi wis kaya utek wis Main apal dhewe. iki nyantol wis karo merem lho sisa gampane ngono. Aku jajal nek omah nggih sambel entah malah getar sambele. Kakan bawang. Bukan bawang. Ya. Nah sambel entah kudu akeh brambang aku. Oh, yo beda ana versine nek mbahmu kesukaane brambang tok. Aku brambang to. Nek Mega suakane brambang asem. Dadi lombok nganggo brambang tok, uyah kayak gula micin karo ngono nek wis dibatulek to dikeki renati asem. Kuwi Mega senenge pol iki karo ndok diceplok setengah mateng empuk kae wis beyo wing to. Wah ini doyan ga.
nak pol. Tas setengah mateng ngelendok kumpul lho. Seneng aku mangan adalah lawe sing instan, sing anyar. Maksudnya iki karepe ngene lho, Bos. Dadi aku arep mangan ki aku dadak masak. Ora dadak masak lawe tok. Sing sak senengku lho ya, Pak. Iya wis seru. Manuk sitok misal ngono Dadak kuwi. goreng seng. Tempe tok loro. Ngono tok 2 Lah piye apa jenenge nek ora dadak masak? dadak masak. Jajal tak tekoki sapa bojone ngene sing padha apa ora? Tabah apa ora? Ndok ngono sitok sreng. Dadi bojone pateme ditinggal turu wae ngono kuwi. Iya. Bulan bojone pateme juga. Ya. Jajal ngono terus kadang kok sore kan arep mangan kae. Lah pegel nek i. Kan goreng tempe anget pikirku tak sambelno korek lombok ijo to. Sambel goreng tapi kono entah humor. Wes dadi sambel dadi ki mas sambele isi ngene kupenge. Aku pengen sambel pecel Bengi. Karena wetengku gak penak. Aku nak weteng gak penak tak pakane pedes-pedesan korek-korekan ngono kuwi. Senep. Pedes kok tak setel gak pedes kori jotok, Mas. Pengen ku sopedep nah aku terus ono goreng sambel, aku ngecam sambel dhewe. Saweger bareng kowembung gowedi. Ya bar teko gak iso turu e. Gak iso terus sampai esuk. Bar lep aku gak iso turu. Jawane iki dibluwanye. Sepi tak blowonye kabeh, sepi langsung minyak kayu putih ngarep mburi. Cek gak iso turu. malah dung. Tolangin loro. Teh hangat. Terus aku digugah. Jam 4 baradan ya. Aku iki keroki. Jam ijik kira kan jam 4 ngadan aku ning. Aku arep-arep terus dicuki karo koin bener. Golek koin eneke. Ngerok iki. Jam 4. Ora suruh jauh mesti. Mbok pokoke apa setelah ning kono kuwi nagak ngono iki cerita nagak nabi-nabi kisah-kisah apa ngono kuwi. Kisah apa ora enek kisah iki. Wis Bos, ngono Bos. Pokoke doakan PE yo apa iki mencoba untuk bangkit membangun rumah tangga sing sejahtera, bahagia. Amin. Semoga yo langgeng ya iki. Amin. Langgeng Bos. Ya, kok karmu dhewe ya. Ya sekarang pokoknya masih banyak yang sudah menonton, asal terus sudah terbaik untuk panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi Wah. wabarakatuh. Wabarakatuh.